Bari magrib siang Pak Dilos. Listia. Sini menteri kuratu. Aduh. Arsyaka Majalika. Terima kasih. Sama-sama kembali kasih sayang. Monggo. Jan-jane dek aku wis ngerti. Elek taun lawase ora ketemu. Iling-iling jamane semono. Rontang-rontong enane ra ono liya. Ono teklek kecemplung kaleh timbang golek dik sing apik luwung balen. Sabar mas, mau sabar ora kesusu. Yen kesusu tondone pasti kleru. Estu dik wis dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus sing ati. Sabar mas, bali wis tak aturi. Yen aku jiwa jarak keton ibadi. Ayo. Gak apa-apa ya. Aja ngedeni. Awas iki rabies. Hati-hati virusnya menyebar. Ono. Jan-jane dek aku wis eling. Wis taun lawase ora ketemu. Iya mas. Iling-iling dek jamane semono. Rontang-rontang nane ono liya. Jane-jane mas, aku wis lali. Bebasan kanggo ning driji. Ora gampang tambani hati. Ora sepulus aku ra janji. Mosok ora gelem tenan. Oke aku mas. Balen. Oke. Aduh ya. Kowe tak sing anyar oke. Yo. Ora kaya nganggo teklek kecemplung kalencer. Atimbang golek sing apik luwung balen. Koti masa ora kesusu mas. Yen kesusu konone wis mesti kleru. Estu dik wis ati anteping ati. Tak baleni jiwa raga tulus sing ati. Monggo Mbak. Mas bola bali.